Suarane kaya kucing lorong itu wae. Kok iso kucing lorong? Ngene. Nadane kon dhuwur ya dhuwur. Ora ketang kok pijet. Ora apa? 300. Karo bisa wis medo. Yen memaja. Karo apa? Abang karo janar. Wes aku semane iki lho, Mas. Lah yo disawang karo anu yo, kurang etis lah. Ya. Ya. Carane piye Mas lembeneke? Kudu tukang pijet aku ora iso bener. Terus piye carane? Ora iso. Aku iki piye? Duh, piye Mas? Ora iso aku ora iso. Iki malah aku dari positif. Nah. Nanti kelontos, Reng. Nanti kelontos, weh. Untuk koyo kabar. Ya. Masih. Mapan aku. Ini pergelaran malam hari ini di streaming YNA Pro Audio. Betul. Wayang kuwi penuh dengan kesopanan. Lah kok antul-antul padhe prono iki maksudku piye? Lah jarene kon jenggleng. Ya jenggleng aja kaya ngono lho. Seolah-olah kamu melecehkan presiden saya. Terus Wah, iki pelecehan. Ora kena kaya ngono. Iso canda Oh, pasal kena iki pasal Mas. rek-rek. lah terus pripun? Ya kowe kena, maksudnya joget manut karo kendang ning ora kena madhep prono. Ora kena madhep rono. Madhepe prono. Rono. Nah, coba baleni meneh nggih. Tak tak tung tak. Mbak Tanti, kuwi omong ngono kuwi. Bener ora mau kuwi. Sampeyan ki yo. Dikandani. Dikandani orang. Ini saya wanita berhijab. Ya. Nggih. Bisa. Harus menghormati seorang wanita. Jangan suka melecehkan seorang wanita.
Orang kena madhep ngono lho, Dek. Maksudku ki. Maksudnya apa? Orang kena madhep ngono madhep merono ngono lho. Iku mau dijebok. Jebok. Lho. Madhep merono, madhep merono. Tapi kan madhep merono. Lah terus iki Lah ki yo ora kuat. Madhep merono tapi kudu koyo lho. Ya ora kena madhep merono iki sak awake sak sirahe barang. tak kandhani Mas. Konkret. Madhep merono tak kirae tak awake. Nggih, mboten pareng kados niku. Kene madhep merono, awake yo madhep merono. Iya. Ora rene merono, kene merono ora iso. Mboten pareng nggih. Nggih, Mas. Padha mesuk-mesuk akeh wong copet. Kerangan. Ayo. Panas udan. Panas udan panas aling Nek panas udan ki aling-alinge nyapa? Latihan
Enak ya. Enak kena didukir. Rombongan madu kero. Madu koro, madu kero. Madu? Madu koro. Madu koro. Madu itu madu. Rasanya enak, manis dan juga menyehatkan. Terus koro. Koro itu apa? Lato-lato. Lato-lato. Nah, ini kok konsep. Ngomongane sembrono lato-lato. Iya. Ya lanjut, yuk. Monggo.